Bakal selamat menawi perilaku tiyange sae. Nek kula yakin Bapak, Yakin. ajeng agama Islam, Hindu, Buddha, Katolik, kepercayaan asal prilakune sae, matur suwun kula pitados. Nah, Gusti Allah tiyang Hindu, tiyang Buddha, tiyang Nasrani, nggih, lan tiyang kepercayaan, tiyang Islam niku kinten-kinten benten-benten napa namung setunggal. Nek pemanggih kula nek jejere urip sami setunggale. Kados kula panjenengan jaman rumiyin nek kalah ibuke biung, ana sing mbok, ana sing mak. Berarti satu Tuhan untuk semua agama ya, Pak. Nggih, sae sedaya. Nah, nek misale gadah Tuhan piyambak-piyambak ngoten niku lak saged debat sesama Tuhan, Pak. Mboten saged niku dereng saged ngraosaken jejering urip. Mboten masuk akal nek Tuhan Mboten. niku langkung saking setunggal niku. Wonten nggih niku rogo wadak rogo halus ngoten nggih. wonten. Terus sak mantune pangeran utawi Gusti Allah niku ndamel alam semesta jagat raya menika. Manusia pertama, Mbak, ingkang dipun damel Gusti Allah niku sinten? Nggih saking bobo Adam setunggal tok. Bapak Adam niku tercipta kembar kalih Hawa napa pripun proses Mboten penciptaane, Mbak? niku diandhape sing disebut tiyang umum kathah Gusti Allah. Nalika wonten kasuwargan niku pun kempal kalih sing kuwasa. Maksudnya diandhapke ten Diandhape teng donya. Lho berarti surga niku ten dhuwur nek ngoten, Mbak. Nggih, Mosok surga ten langit, Mbak. boten teng langit. Langit niku alam. Terus damele Nabi Adam niku lho mosok ujug-ujug langsung gede ngoten, Mbak. Nggih, niku kan kula tandha rikala Bapak sak rombongan wonten daleme kula wonten teng rompoke kula. Niku gumblundung kados ndok. Lah pecahane ndok wau. Tek munggah dados gelap nek nyamper tiyang mboten mati. Lan wape niku dados lesus utawa putri biung. Lah pecahane klothokan niku dados bumi seking bumi mengko. Niku sih dereng mudhun tesipun mriku. Dipun keplek niku jagat pun dumadi nanging nembe setunggal tok los. Mboten kadosan segara, mboten sekutuk. Banyu mok ning pinggir tok. Jagat sak menten agenge ya, Mbak. Niki menurut panjenengan proses yang kathah kan niki badhe digulung sawa danten. Niki sing digulung napa menungsane? Sing digulung mboten jagate ning pokal menungsane sing lampahe pun pesanten nglewati aturaning urip. Nggih. Terus mboten terus trompet. Boten wonten. Mboten enten niku. Penemune tiyang Jawi mboten enten trompet niku nggih. Boten. Terus nek ngoten kula kan saged anu, Mbak. Oh, berarti jagat itu selamanya akan seperti ini. Ngoten nggih. Cuma wah gingsire saking kahanan utawa alam menungsani. Paling mau zaman riyen Ji untuk kiamat terus ya, Mbak. Untuk kiamat. wonten tapi kiamat Kiamat. kiamat. Ji Kita akan mati. antene urip tetep enten patine. Boten enten sinaosa kula mon mlungsungi saged mati. Oh, nggih. Malih tiyang. Boten enten. Nggih sedaya urip niku boten enten. Asih menapa? Nggih. Iki kula terna jawabane panjenengan masuk akal. Terus
menawi Gusti Allah itu wau kan panjenengan kan sanjang nggih menawi kula badhe nyedhak ten ngene Gusti Allah liwat manembah nggih. Lah menawi sampun cedhak ngoten Mbah. Nek misale kula celak kali panjenengan kan nyuwun napa-napa kan jenengan sukani to nggih. Ha nek menungso cedhak kali Gusti Allah menika sampun celak sangat nggih. Batin napa-napa ngoten nggih saged tembus nggih Mbah. Boten saged Bapak, malah entene mung wedi. Wedi. Nggih. Boten malah nyuwun. Boten wani. Nek boten wedi kula diparingi amplop kok duwe tak bendina. Oh ngoten. Kula bener niki gek enek mok salah. Salah tok berarti. Cedhak malah wedi. Cedhak malah wedi. Nah kersane telak niku pripun, Mbah? Nggih mila niku sikap utawa perilaku. Sikap utawi perilaku ingkang kepripun? Ingkang leres-leres ampun bodonan utawa nggoroi. Utoh apa tujuane apa eneke. Kalih dilambari niku wau entene mung ngaji rasa. Ngaji rasa nggih. Nggih. Terus niki Mbah, biasanya kan enten nek dalu menika lare alit Mbah. Mau mangis ya. Boten saged mendel-mendel. Niku nek wonten napa mboten rapalan Jawa saged nenangaken lare alit ingkang mangis wonten niku. Wonten umure pinten? Ya namine lare Nangisé alit. kan reni-reni enten sing nangis karana benter badane, enten karana nangisé niku muntah. Awake kuwarasan. Niku namine muntah tetep diganggu. Nggih, sing diganggu ingkang kula maksud. Nggih. Pripun enten rapalane napa mboten? Wonten nggih gadah utang malih niki. Oh, Sumedaya Sura nggih. Dicicil sakniki mboten saged, Mbah. Nggih pripun nggih ngapunten. Kula jane tasih kathah pertanyaan tapi sebelah kula pun ngantuk sudan to, Mbah. Tapi mboten napa-napa. Sura niku memang bulan ingkang paling pas damel nurunaken ilmu utawi menjang sanes sedulur sedanten ya, Pak. Matur suwun makaten. Napa mawon mungkin ingkang badhe dipun medhak tanglet napa mawon badhe dijawab mungkin. Nggih, ngapunten dalem Bapak sak sedulur. Kanton mirsani kekuatane ingkang nyuwun mangke piyat lan mbotene. Siap. Nek mboten piyat kula lah mboten wani. Enten beban utawa wawake. Mbak kula nate disanjangi tiyang dawuh ingkang sejati menika terus ten ngene nglebete manah Mbak suarane. Mboten ten ngene talingan utawi pangkrungu. Nah, menurut Mbak Karim pripun? Nek atur panjenengan wau niku kaleresan. Boten teng ngene parumon talingan boten. Teng gatos. Terbatas. Nah, dawuhe Gusti Allah menika dumawa trocos utawi namung sekedhik mawon, Mbak. Boten saged tujuane napa pinten padha disampun. Oh, berarti sak cekape ngoten, Mbak. Nggih, Sip. boten enek Dik. Ngrambyang. Ngrambyang, mboten enten nggih. Dumawa ngantos 10 menit ngoten nggih. Gusti Allah kok dawuh sak mono dawane ya, Pak. Tapi memang kersane tiyang niku saged angsal dawuh memang frekuensi hamba itu harus mendekati sang pencipta nggih, Bang. Nggih, Kedah suci, kedah jujur, mendekati sifat-sifat ketuhanan nggih. Nek dikek amplop wong ora gelem trimo ngoten nggih, Bang. matur suwun mekaten lampahan regane. Pun dirawai ket alif. Oh, nggih. Apa kados wau, Mbak? Kados wau kan jenengan ningali danyang nggih. Niku pripun, Mbak? Danyange medal piyambak utawi enten swara tanpa rupa
utawi antepe batos mawon napa pripun Mbah dibocori Mbah? Mboten niku dijawab ngagem menyang dupa, tetep dugi piyambake ngendikan. Nggih kados kula panjenengan. Mula enten kalih sing manggen teng kidul niku mboten teng lor mriki. Sing singkap. Ketinggal. Nggih nyata nek kula. Mboten jarine. Maksudnya ketinggal ini ketinggal wujud napa? Nggih wujud tiyang. Wujud ya. Nggih. Damel ageman napa? Baju napa? Agemane ngagem blangkon busanane wau cemeng cuman enten loreke. Batik-batik ngoten, tapi cemeng. Tasik enem utawi sampun sepuh. Nggih carane pun rondok setengah tua dereng sepuh sangat Jalur napa istri, Pak? jaler kalih estri. Jalur kali istri. Niku pasangan memang. Ji Oh. nek sing teng mriki jaler lor mriki. Ngoten nggih. Apa kok yang mriki ya? Munggaul lho. Ngantek-entek ukarane. Nah, ketika panjenengan kepanggih bangsa-bangsa alus nggih. Niku biasanya tiang niku lak levelnya benten-benten Mbak. Nggih. Enten ingkang kepanggihne niku lewat mimpi, lewat supeno. Enten ingkang sak kelibatan. Enten ingkang saged salaman. Nah, jenengan nopo nate gadah pengalaman. Iki jane dudu menungso, tapi aku tahu sentuhan tangan langsung. Sepurane nek sing kula lampahi sentuhan mboten wonten. Nek kang sak cengkang nggih. Sak cengkang. Nggih. Kepanggih sinten niku, Mbak? Lah jenengan ngendikan nyuwun babare danyanging mriki. Oh, mboten sak lintune mriki maksudnya. Sami. Sami. Ten pundi? Nggih teng daleme bapak kula wau kula bumi dupa. Oh. Kira kula saged matur nek manggene teng kidul niku pinten sing misanan. Sing niku kakung. Sing teng lor niku. Jejere kados dene Sunan. Sanane Terus ten gene daerah-daerah lintu niku napa mboten nate Mbah dipanggih leluhur-leluhur nggih nek disuwun kepanggih nggih kepanggih. kepanggih. Niku mediane namung dupa kali minyan mawon. Nggih nek kula. Tapi tetep jenengan ngrapalaken ten batos. Nggih nggih dijawab. Di Jawa. Nggih. Nyuwun kepanggih keseduluraning rasa sejati. Mangke pun Kados bagareng menika napa menawi dalu nggih tasih manembah meditasi utawi sujud. nek kula nek dalu ki sare, Pak. Sare nggih. Nggih. Wong nek riten makarya. Ngoten nggih. Nggih. Kula dek winginane niku ten ngene klopo dhuwur, Mbah. Kula tangleti. Jenengan tirakate napa, Mbah? Jenengan manembahe pripun, Mbah? Tirakatku manembah kuwi ya laku jujur, ora tau iri, ora tau drengki, ora tau mutakil, ora tau elek-elek liyan, ora tau ngrugike liyan. Jenengan setuju napa mboten ngoten niku? Nek ngoten ngeten, Pak. Nek estu dilampahi. Nek mboten Niku leres ya secara teoritis nggih. nggih. Nek saged dipraktekaken nggih niku sedatosipun ibadah nggih. Nggih. Gak kok jungkir-jungkir tok terus kelakuane ra karo-karuan ngoten nggih. Contone kula dados sepurane nggih kasepuhan. Terus nek sing mriku piyayine ayu nyuwune ngeten-ngeten terus kula duwe rumpik pikir seneng. Ayu putih irunge bangir ya wae. Mboten kena. Nggih seneng cuman pas seduluran. Nggih. Ngoten niku rine kedan cakram nggih, Mbah. Nggih mboten nak otomatis. Otomatis.